Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepangaken nami kula Muhammad Danang Aditya Pratama, kelas 11 tunggal. Absen 19. Kula nyampaiake pidato tentang bahaya narkoba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sederek sedaya ingkang kinurmatan sepindah kula nyuwun puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi nikmat sehat lan kesempatan saengga kita saged ngumpul wonten ing papan punika. Sederek sedaya ing dinten menika kula badhe matur bab bebaya narkoba. Narkoba punika racun kang saged ngrusak awak lan pikiran. Wong kang ketagihan narkoba bakal ilang masa depanipun. Narkoba ugi ndadosaken akeh masalah kayata kejahatan, penyakit lan kahanan ekonomi kang ambruk. Para sederek sedaya, ayo kita jaga diri kita, keluarga kita lan masyarakat kita saking pengaruh ala narkoba. Yen wonten kanca utawi sederek kang wis mlebu ing jeratan narkoba, ayo ditulung supaya saged bali menyang dalan ingkang benar. Eling, masa depan kita ana ing tangan kita dhewe. Mugi Gusti Allah paring tuntunan lan nglindungi kita sedaya saking bahaya narkoba. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.